Spasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ridha ilahi ta'ala qada'i hajatina wa hajatikum ala ma nasrafu salih wa ala ma nawaina wa ala kulli niyatin salihah. Tawassalna hadiyatuna mahabbatan wa tadurra tasyafu'an bi hadrati habibika wa habib Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa usarihi wa ali baitihi ajma'in. Jami'il malaikatil muqarrabin wa jami'il awliya wal ulama'i was sholihin wa ila jami'i masyaihina wa masyaihina marhumin. Mu'allif hadzal kutub wa mu'assis fi hadzal ma'had. Wa nafa'ana bihim wa bi ulumihim wa akhlaqihim wa asrarihim. Allahumma iftah alaina futuhal arifin. Allahumma syurna wa zumratihim fil akhirati fi jannatin na'im. Lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ngono kan. Delok-delok lep kadon kadung ngeser suarane kemrecek wisan. Iki uji coba ya. Engko jajal kopi hasilnya. Suarane. Ya apik jane ra patek genah ya apik dadi cara kleru ra patek genah ngono lho. Ya. Tapi kudu lek wani ngeser ning media ya kudu sing genah. Mesakne saiki ke lockdown ning omah, ra iso ngaji kadung mulih. Dadi sing ning pondok pengen mulih, sing ning omah pengen ngaji, ngono ki isine donya ya mek ngono ki cah. Dadi sing bener memang ya kita selalu memanfaatkan keadaan. Sampai sing ning pondok digunakan semaksimal mungkin. Sampun. Ini saya gawe kacamata iki ora mergo lara cah, dadi mergo gaya. Selain kuwi memang sudah lama. Mungkin saya memakai kacamata itu biar enggak patek silau dengan keindahan dunia. Bismillahirrahmanirrahim. Lagi apa ya? Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, wa qala lan dawu sapa musannif rahimahullah, idza amilta alikane ngerti sira atau ata ing taat fangdur moko ningalono sira ing sita lamun karep sira fi bidayatiha ing dalam kawitane taat allati kanat kang ono iku bihaulillahi dayane Allah wa kuwatihi lan kekuatane Allah wa husni taufiqihi lan baguse pitulungi Allah. Ya lumayan karo nek gaya kaca putih. Aku timbang gaya gak men terus gawe kaca putih ngono ae jan mbuencongi maneh. Dadi gak men terus gawe kacamata.
Dadi carane endel. Iki mang ya mripate rada anu ya. Karo cahaya ndak patek kuat. Terutama cahayane wong ayu ndak patek kuat. Selain ngono ya khawatir cah aku, soalnya ya kan datangnya lintah kan dari sawah. Kok samarku tak sawang kok enek sing jatuh cinta kan. Kayak lanang pisan. Masya Allah. Selanjutnya dawuh beliau Syekh Abdullah Al-Haddad, semoga kita semua dengan sebab membaca kitabnya, dawuh beliau yurisul futuh. Apa monge sing maca kitabe Syekh Al-Haddad diparingi futuh dening Gusti Allah. Dawuh beliau iki makalah kepiro cah ya iki? Di nomori cah iki. Sing bener iki. Ora ana nomere ya ora ngapalne. Dawuh beliau, ketika engkau mengetahui tentang taat utawa bisa melaksanakan taat, maka lihatlah awalnya taat tersebut. Maknane adewe kon delok adewe awale iso taat kepada Allah karena oleh Allah diberikan daya upaya dan kita bisa menjauhi maksiat kepadanya Allah karena kita diberi kekuatan. Makanya nek dawuh kae maknane dhewe sering ngaji kae la haula wala quwata illa billah, ora ana daya sumingkrih sangka maksiat wala quwata lan ora ana kekuatan nglakoni taat illa billah, ngono maknane kae. Dan melihat bagusnya pitulungnya Allah. Karena kita diberi kekuatan, diberi daya, dan diberi taufik, pitulung oleh Allah, maka kita bisa menjalankan taat kepadanya. Artinya secara hakikatnya dhewe iki iso ngaji ngene iki merga arep Gusti Allah dikai sehat. Dhewe iso maca karo Gusti Allah merga mripate sehat. Sehat iso maca delalah hatine enggak kerentek budal ngaji ora iso ngaji. Sebaliknya dhewe iki iki ya kacamata termasuk SOP ya cah. Kan usume kan gawe masker, nah aku gawe kacamata ae. Jarene kan viruse iso mlebu liwat irung cangkem mripat. Dadi aku tak sing mripate. Wakeh virus sing saka mripat soalé. Apa meneh sing bening-bening. Tidak ada daya upaya melainkan hanya milik Allah. Dan kita diberikan pertolongan, karena diberi pertolongan, diberikan taufik menjadi bisa taat kepadanya. Jadi adik kon delok bidayae. Awale adik iki iso ngene iki piye? Iso tarweh, iso ngaji, wabidani kalan kelawan mengkono-mengkono
ungdur kok iso ndelok ngono kuwi ila akhirih yantafi dadi ilang apa ijabu al ijabu gawokake kok adem iki bisa seperti itu dawuhnya beliau, kita akan hilang rasa ujub kita. Kira-kira ngono kuwi. Ya kira-kira ya. Ndak wani nyimpulne aku soalnya dawuh beliau. Kemampuan saya menakwili seperti itu. Tidak ada iso merasa bahwa kita ini bukan siapa-siapa. Enak istilah aku ini hanyalah, bukan adalah. Paham ya? Aku ini hanyalah, bukan adalah. Dan sebenarnya aku itu tidak ada. Wah, jeru ini. Aku itu wujud, sebenarnya aku itu tidak wujud. Yang wujud sebenarnya tidak wujud. Yang wujud semuanya hanyalah Allah. Kayak biksu tong kayak. Yang kosong adalah berisi, yang berisi adalah kosong. So ngaji, sopo, kita akan bisa meninggalkan ujub. Lah kok adewi, sedangkan Nabi Yusuf, ya Yusuf nah, ya kebetulan kuwi iki ngene Al-Qur'an kae diterangne cahya. Walaqad hammat bihi wa hamma biha. Nabi Yusuf ketika dirayu oleh Dewi Zulaikha, walaqad hammat bihi wa hamma biha, sesungguhnya itu saya juga mencintai Zulaikha. Ora terus digoda, dirayu, gak demen ngono. Akeh tunggale melayu, akeh tunggale, oh gak demen kok. Apa meneh gila. Gelis mlayune. Iki ndak seorang yang dermawan, yang cantik jelita, yang kaya raya dan mencintainya. Nabi Yusuf mencintainya, makanya jenenge Yusuf iki mang rata-rata rada keramat keberkahan Nabi Yusuf kuwi. Ya lek kuat maksudnya. Kuwi dawuhe Nabi Yusuf, laula arro'a burhana rabbih, kok aku iki gak oleh burhan. Pokoknya Gusti Allah aku iki gak kuat. Cara gampangane ngono. Kok aku iki ora oleh pertolongane Gusti Allah, aku iki wis ndak kuat. Ngempet andul kuwi lho. Wis ndak kuat. Jadi isone Nabi Yusuf digoda kok ya kuat, kuwi memang tiada lain diberi pertolongan Allah. Ana lah ya. Wa yabqa lan dadi tetep apa syuhudul minnati ningali kanugrahan minnati lillahi ta'ala, ningali kanugrahane Allah Ta'ala. Dan selanjutnya dawuh beliau lek ade iso ngono kuwi, melihat dari awalnya kita itu bisa taat kepada Allah karena pertolongannya, maka selain menghilangkan rasa ujub, juga akan bisa syuhudul minnati lillahi ta'ala, roh kanugrahane Allah. Rasane mek iso bersyukur, ditakdir iso ngaji Ramadan sampai detik ini iso ngaji, masya Allah, alhamdulillah ya Allah. Isine mek alhamdulillah, ditakdir iso ngaji, iso online, iso turu. Ini perlu disyukuri soalnya enek keterangan kaca. Nanti suatu ketika ada masa
di mana amal yang terbaik seseorang adalah tidur, karena rusaknya zaman tersebut. Mungkin saiki wis teko, dadi sing apik seneng dekem nang omah turu. Akan datang masa di mana ketika diam menjadi sebuah amal yang terbaik untuk orang yang mencari ilmu, karena saking banyaknya ilmu yang gak jelas pada zaman tersebut. Akeh kabar sing gak kena. Pemenang Usum Abdul Qopit ini kabeh macak jadi dokter, sing nemokne bawang, sing nemokne PPO, wis rena-rena. Kabar iki mbuh bener apa ora. Kalam khobar kan iso sodik, iso kadzib kan ngono. Dadi kudu milah-milih. Ada masa di mana puasa itu lebih baik karena saking banyaknya sesuatu yang haram pada zaman tersebut. Gue gak keliru nang kitab Hutil Ulub apa-apa. Alhamdulillah diselametnya Gusti Allah. Wa ing syi'ta lan lamun ngarepake sira nadzarta mongko ningali sira fi nihayatiha ing dalem katoke tujuan yang dijahwi taat hiya allati hiya kang utawi nihayatiha iku jazilus sawabi agunge ganjaran. Dan ketika engkau melihat akhirnya sebuah taat, maka itu semua melihatnya dengan agungnya pahala yang diberikan kepada Allah. Wa husnul ma'abilan baguse nggon bali, sebaik-baik kembali hanyalah Allah. Curhat nggone Gusti Allah, curhat nggone kanca, kancane ganti curhat. Wong padha-padha akeh masalahe. Curhat nggone Gusti Allah, nangis nggone Gusti Allah. Wa intahu lan nalikane nazar tak dumu agung apa ar-rabbatu demen. Kemudian kok iso ngono kuwi melihat tersebut, maka akan terjadilah sebuah cinta. Jadi pangkat ibadah sing dhuwur ngene Gusti Allah adalah makam cinta. Demen ngene Gusti Allah. Wa takhiffa lan anteng apa al-mudawamatu. Apa al-mudawamatu ngagengake. Kemudian menjadi tenang, anteng, enteng untuk menjalankannya, karena enggak ada sesuatu yang berat apabila seseorang itu sudah cinta. Bagaimana bisa berat? Tai lalat saja terasa coklat. Ngenteni suwi panggah demen. Apa terus gak krasa mergo cinta. Jadi gak memakai akal tapi wis gawe ati, wis rasane seneng tok. Wal awal utawi kang awal iku atamu luweh
sempurna. Beliau menyebutkan yang awal tadi adalah yang sempurna. Wa idza waqat nalikane tumiba mingka saking sira iki mung mancep tenan Kang ya. Wis mancep iki mung. Ya dicoba iki jajal. Soale isin kadang nge-share wis wifi ra gablek swara. Ya muga-muga delok kasenek wifi. Dumen malah. Tidak apa-apa, pokoknya enak manfaat gitu. Kalau apik ini kia cukup. Apa terus wa idza waqatan nalikane tumiba mingka saking sira apa al maksiatu maksiat fa iyyaka moko wedya sira antang dura yen to ningali sapa sira ila bidayatiha maring kawitane maksiat allatihiya kang utawi bidayah iku atakdiru takdir fayad'uka mongko ngajak ing sira apa dalika antang dura ila akhirih ila lihtijaji maring gawe hujah ala Allah ing atase Allah wa huwa utawi ihtijat iku azam luwih agung minal maksiati saking maksiat dan apabila dan ketika engkau terjatuh seseorang itu terjatuh ke dalam maksiat maka takutlah kon hati-hati ketika melihat awal perbuatan maksiat tersebut adalah takdir dan menjadi akan mengajak seseorang tersebut alasan kepada Allah, maka hal tersebut itu adalah lebih besar-besarnya maksiat. Jadi kok enek wong maksiat, tergelincir maksiat, kok muni iki takdir, seakan-akan iki awakmu kok selingkuh iki wis takdir piye neh. Kok nyolong kok wis takdir piye neh. Awakmu nyapa alasan nyolong kuwi nek Gusti Allah. Dadi lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Neng langit neng bumi kuwi sing duwe Gusti Allah. Dadi aku ya niatku njiko nek Gusti Allah. Akhire sing duwe tanduran ki mung nggawa pentung. Aku ki ya dikongkon Gusti Allah iki, mentung kowe. Kuwi istilah kaum Jabariyah. Dadi cara gawe istilah panggah Gusti Allah iki sing ngarani kaum Jabariyah. Neh kaum Mu'tazilah. Tahu krungu ya ngono ki. Sitok sing mengandalkan akal, sitok sing kaya-kaya hakikat. Bahkan ketika berbuat maksiat ini dia ngomong lagi takdir Gusti Allah dan menjadi alasan kepada Allah. Dan hal tersebut kuwi luwih gedhe dosane daripada maksiatnya tadi. Jadi kaya-kaya wonge lepas tangan. Sing salahe Gusti Allah malian. Padahal ning Al-Qur'an ma asabaka min hasanatin fa minallah wa ma asabaka min hasanatin fa minallah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Sing apik ngene Gusti Allah, sing elek ngene awake dhewe. Walaki yang bagi lan tetapine saya ujo apa antang duro yen to ningali sira fini hayatiha ing dalam pungkasane maksiat allatiya kang utawi alati
iku alimul iqabi larane siksa wasadidul adabi lan bangete siksa. Bahkan ketika seseorang tergelincir ke dalam maksiat, maka lihatlah nihayahnya, pada akhirnya, jangan melihat awalnya. Ya mulai ibadah kan ndelok awale. Kayak maksiat tadi kan ndelok akhire. Akhire piye maksude? Sebuah kemaksiatan itu pada akhirnya akan menimbulkan siksa yang pedih. Bisa dicicil neng donya, terus neng kono luwih gedhe. Kok maksiat neng donya ndak konangan, iki malah luwih bahaya. Bisa di istijrat karo Gusti Allah, dilulu. Wong iki kok maling ya. Maling konangan, biasanya malingnya iki ora ping pisan, wis ping bolak-balik baru konangan. Titenono, iki ilmu titen ya. Wong kok selingkuh konangan utawa gendaan konangan, kuwi biasane sadurunge wis ketemu wis suwi, kuwi mung pas apes sae. Dadi memang Gusti Allah sakjane iki menungso ditulungi, awal-awal ditulungi, ditutupi aib, piye ndak konangan, tapi kok gak kapok-kapok, kok pangah terus melakukan, biasanya dikonangi Gusti Allah. Lahum hijzum fid dunya walahum fil akhirati adzabun adzim. Dan kita harus sadar sesadarnya bahwa sesuatu maksiat atau larangan Gusti Allah itu pasti akan mendatangkan siksa. Neng donya kuwi wis nggawa siksa, nggawa ora penak, wis kisinan. Wa intahu lan nalikane antang duro fi nahayatiha ila akhirih tubadiru ngake-ngakeake sira ila taubati maring taubat. Ketika engkau bisa melihat akhirnya sebuah maksiat, maka engkau akan segera bertaubat. Wis niat api-api mondok, niat jik tergoda, tergelincir, niat api-api ziarah ya di dedekan liya, ndang bertaubat, ndang muni istighfar. Karena melihat wah iki engko aku ngene iku cilaka. Wa ta'zumulan agung apa ar-rahbatu wedi dan sangat takut untuk melakukannya lagi. Iso ndelok akhire ngono kuwi. Wa qala lan dawuh sapa muallif rahimahullah amin. Iku mim makarimil akhlaqi, pira-pira mulyane, pira-pira akhlak atawadu utawi andap asor firrofati ing dalam keluhuran. Dawuh beliau sebagian dari akhlak-akhlak mulia adalah tawadu ketika mulia, ketika di puncak berarti akeh sing kenal mulya, dia tetap rendah hati. Kuwi berarti wong mulya. Lek meng asline ndak mulya terus andap asor kuwi ya biasa. Terus sing mok gungne apa? Pokoke kaya kene aja. Wong sugih iki lek rada anggak, rada kemlinti, iki rada enek pantes ya. Apa meneh sumbut ngono kae. Dadi enek kanca ya, duwe kanca kok sugih kok. Kan omongane gedhi-gedhi nah. Tapi sumbut. Wis tak cukupi kabeh. Iki carane cek penak carane iki teruse iki. Tapi sing luwih megel neh wong gak duwe tapi sombong. Paham ya maksudnya iki ya. Dadi wong sing mulya terus andap asor kuwi hebat banget. Nah dhewe iki ra patek mulya aja sampe ndak andap asor malah.
Wa tajammulu lan gawe bagus fil qillati ing dalam kidih, membuat indah sesuatu yang sedikit. Jadi iso memanfaatkan sesuatu utawa rezeki sing titik iki digunakne sing manfaat kangge kabeh. Coba wonge enggak iso bersyukur dengan sesuatu yang sedikit, maka dia tidak akan bisa bersyukur dengan sesuatu yang banyak. Walik tisadu lan gawe sedengan fisarwati ing dalem bondo sugih dan hidup sederhana di dalam harta yang banyak atau dalam keadaan sugih. Jadi padahal mampu untuk bermewah-mewah tapi memilih hidup sederhana atau sedengan, cukupan. Iki kena diangen-angen dah ya. Wong ki diarani leluwian aro ora tergantung apa yang dia miliki. Maknane ngene, ade nganggep enek wong duwe mobil telu, wonge leluwian. Belum tentu. Kalau memang dia itu sebenarnya kuat tuku mobil 10, kok mobilnya mek telu, gek kangge kabeh memangnya, berarti enggak leluwian. Masuk? Enek wong ki duwe sepeda motor, iso leluwian. Meskipun motornya CB. Misale, wis aja CB lah wis apa lah. Beat. Apa ae? Kalau memang sakjane enggak mampu tuku motor, sampai ngangsu, sampai bingung. Kan nek sing duwe CB kan lunas kabeh, berarti ndak leluwian. Ngono lho. Maknane iki. Masuk pamane sajane kuat tuku apa jenenge HD terus numpak CB. Ngono kaya Ustadz Mangonsari kae. Iki masuk ngono lho. Berarti ya masuk zuhud ngono lho. Rada kepeksa tapi zuhude kok enake kuwi. Jadi iso menilai seseorang ngono kuwi dengan apa leluwian, ya ndelok kemampuane. Kita enggak iso ngarani seseorang itu luweh peh duwe, suweh kalau leluwian yo mesti atoke mampu kok. Sing termasuk leluwian kan gak mampu, dan yang disebutkan beliau itu malah mampu terus mek sedengan, sederhana. Kuwi sing jos, sing hebat, sing akhlak terpuji. Muga ade iso ngamalne. Ya itu penak diomong ning lek ngono nek. Wong ngomong wis ra penak wong ngakoni. Tangga hati harus tetap selalu pede lek ngaji iki. Sing bener ya ngono kuwi walaupun ya ora iso bener. Sing apik ya ngono kuwi walaupun ade ora iso apik. Bahkan wong apik tenan iki tidak pernah merasa baik. Kaya wong alim kan ngono. Wong alim tenan enggak pernah merasa ngalim. Wong kusuk tenanane biasane malah enggak merasa kusuk. Wah, kula mboten saged kusuk. Biasanya malah kusuk. Enek kata-kata seperti itu. Peh kula dereng saged dermawan. Biasanya malah dermawan. Ya iki ngene, wah aku wis iso kusuk. Biasane malah ndak kusuk. Aku lho wis dermawan tak semua, biasanya kok diomong-omong nih biasanya mergo cetil. Masuk? Paham karo kata-kata ngene iki ya. Iki muga-muga nyambung karo maksud beliau walaupun enggak sampai total. Kira-kira seperti itu. Wa qala lan dawuh sapa mu'allif rahimahullah al-aqil utawi wong kang duweni akal, alladzi
kang la ilma lahu ora duwe ilmu iku maujud lahu keduwe akil iku karosidi kaya wong pinter alladzi kang la mala ora duwe bondo iku maujud lahu keduwe alladzi wong sing dawuh beliau Syekh Al-Haddad rahimahullah, seorang yang mempunyai akal tapi tidak mempunyai ilmu, seperti orang yang pintar tapi tidak mempunyai harta. Terus nese wal alim utawi wong alim alladzi kang la akla ora duwe akal iku maujud lahu kedue alladzi iku kasahibil mali kaya wong kang duweni bondo alladzi kang la rusdah ora pinter iku maujud lahu kedue alladzi. Jadi wong di sini yang duwe akal bukan berarti sing gak duwe akal terus wong gila, ndak. Lebih ke orang yang pinter tapi ndak bener. Jadi kaya diibaratne kaya wong sing gak duwe bondo. Sedangkan wong sing pinter tapi nggak punya akal, nggak bener kaya wong duwe bondo tapi ndak pinter. Jadi mek dibolak-balik kata-kata beliau. Kurang lebih maksud beliau itu enek neng donya iki enek sebutan wong pinter terus bener ngono kata. Enek wong bener tapi ndak pinter. Luweh penak minterne wong bener daripada benerne wong pinter. Tahu krungu ya? Dawuh ngono iki ya. Kurang lebih maksud beliau seperti itu. Waqala lan dawuh sapa Syekh Al-Haddad rahimahullah, sahir ngululutna sira aklaka ing akal sira ing ilmika maring ilmu sira, taklukkan akalmu dengan ilmumu. Dawuh beliau, berarti akal itu harus diimbangi dengan ilmu, supaya akal itu tidak berpikir secara bebas. Jadi oleh berpikir secara bebas, tapi harus dengan ilmu. Apa meneh masalah agama atau tentang bidang yang lain. Wasakhir lan ngulurutna sira nafsaka ing awak sira utawa nafsu sira di aklika maring akal sira, kemudian taklukkanlah nafsumu dengan akalmu. Inan nafsa la ammaratum bisu. Dadi nek nafsu sing jenenge amarah sing ngejak kejelekan. Iki kon naklukne dengan akal. Karena akal itu yang bisa menunjukkan barometer. Kingko teruse piye? Kingko aku lek ngene terus piye? Apa manfaat dan bahayanya? Kan sing iso nimbang-nimbang akal. Aqala lan dawuh sapa musannif radhiyallahu anhu,
masya'nu ora ana utawi tingkah kang bagus iku syuhudut taksiri ningali pepeko fit taksiri ing dalam waktu pepeko inna masya'nu angin pestine tingkah kang bagus iku syuhudut taksiri ningali pepeko fitasmiri ing dalam cancut ibadah. Dawuh beliau radhiyallahu anhu, tidak ada sesuatu tingkah yang baik ketika seseorang melihat keterbatasan di dalam keterbatasan, atau bisa dimaknani sesuatu sembronoan di dalam sesuatu kesrembonoan. Pokoke ngono kuwi lah. Kan ya ini bagian nakwili. Nakwili wong puneh kelase kados kula ya samampune ngono lho. Wong duduk nabi kleru apa ya ora apa-apa. Muga akeh sing bener ngono. Dawuh beliau tentang tingkah yang baik itu ini ada dua makna, dua versi. Jadi pertama, seseorang melihat sesuatu yang terbatas di dalam sesuatu yang terbatas kaya wektune dhewe iki. Delok wektune dhewe iki terbatas di dalam umur yang terbatas. Jadi saapi-api tingkah iso memanfaatkan waktu yang ada. Waktu afdalu minad dhahab, sedangkan waktu itu adalah lebih utama daripada emas berlian. Waktunya dia terbatas, umurnya rata-rata ya baina sab'in wa sittin, rata-rata. Umurku saiki piro? Diangen-angen divaluasi. Ora usah ado-ado, ora usah sesuk. Ya mung dina iki apa sing tak lakoni? Alhamdulillah saiki ngaji, detik ini ngaji ya dhewe. Evaluasi sedina iki mong adalah sesuatu yang terbatas. Kalau bisa seperti itu, maka dia akan terus mencoba untuk beribadah kepada Allah, dalam artian greget untuk beribadah kepada Allah. Itu yang makna pertama. Yang kedua tentang keseromboan, apa mang? Ora ngopi iki Masya Allah, malih serontolen. Apa mang? Serontolen. Kamin qori'in zalat lisanu, bisa babi serontolen. Gawe es cah duduk kaya. Wes. Disponsori oleh, didukung oleh Kalpanak, penghilang panu dan wawur. Sana ya. Atau seseorang itu merasa sebuah akhlak atau merasa bahwa amalnya itu masih taksir alias sembrono, artinya di dalam amalnya itu enggak sempurna. Seperti saya sampaikan kemarin, adewe iki nglakoni apik aja iso maksiat. Adewe ngakoni salat aja iso mbrayang teko ngendi-endi. Kan ngono. Ada yang nglakoni apa-apa wong dungane haji bar haji umroh mesti Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, kan ngono. Jenengan trimo ya Allah.
Ade bareng ngaji ini jenengan trimo ngajiku iki saiki ya Allah. Sing iso mahamne jenengan ya Allah. Wis di lab ngene iki, wis dikai miksilian barang ini iki. Ora Gusti Allah di pahamne apa iso paham. Wis macak ngelucu terus ndak lucu pisan. Artinya ada sebuah sesuatu yang ketidakkesempurnaan seseorang melakoni ibadah. Makanya pas sholat, bar sholat kok maca astagfirullah. Pas lek maca astagfirullah itu bar rasan-rasan, atau bar gendaan ya. Terus maca astagfirullah, iki bar salat loh, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Kan kalau sih disarane nyapo. Karena itu ada sebuah tingkah bagus seseorang apabila ngarani bahwa ibadahnya itu tidak sempurna atau masih sembrono, masih kurang, dia akan berusaha terus untuk menambah ibadahnya, menambah lebih baik lagi. Suatu contoh wong ngrasakne kusuke salat kuwi ora nggone pendengar. Kuwi wong iso ngrasakne kusuke salat kuwi lewat awake dhewe. Lek wong liya, makmum liya, kuwi mek sebagai pendengar ya ngono, pah ndahna suarane mening. Wah, ya nyudes atau nyodos kan ngono. Tapi apa yang dirasakan imamnya itu tidak akan pernah tahu. Sampeyan salat iki lho centak-centuk. Sampeyan iso ngrarani salate sampeyan iki kusuk ya sampeyan dhewe. Lek wong liya mek ndelok tok Pak Yusuf kae semetentenge kusuk kae. Padahal metenteng kelingan kitab sing rong temu apa ngono. Tong goleki apa sing rong temu, termasuk goleki jodoh rong temu. Kan ndak ero. Ngono lho. Paham ya? Suatu contoh adewe iki kaya ngaji ngene iki lho. Ya setamane ngono lho. Wong sing demen ya mangga demen, sing enggak demen ya mangga enggak demen kan. Dan kita enggak perlu menjelaskan kabeh. Aku iso ngrasakne ngaji penak iki lek memang hatiku sambung. Materine ya paham, atine sambung terus ora paham pisan ya ora sida penak. Suatu contoh kaya wong penyanyi kae. Enek audisi nggon TV kae apa? Sing Ahmad Dhani kae. Ahmad Dhani terus sing rondo sapa to iki? BCL. Iki wis habis masa idah iki. Kok ya roh ta awakmu. Nang donya ya wis ngono kuwi lho, cah nek kabar apik nek kabar elek kan ngono. Iki mah aku nek oleh kabar iki Mbak Via iki nang internet lho. Akan berhenti nyanyi dangdut jarene, arep berhijrah Mbak Via iki. Mungkin bernyanyi lagu Aisyah kae. Kuwi kabar apike. Kabar eleke iki ya duduk calonmu kuwi kabar eleke kuwi. Kabar apike kuwi meng. Kabar eleke kuwi nang donya wis ngono. Ya alhamdulillah. Ya memang apa-apa dipasne. Apa terus iki meng ya? Iki meng teko apa to iki meng kok iso rono ibarat. Sembronoan. Ini audisi penyanyi, nggon TV kae sampean roh. Itu pasti seorang juri itu mengatakan enek sing biji tentang fashion, tentang oh bagus kacamatanya bagus, sudah kena, sudah bagus. Teknik mixingnya sudah masuk nih. Sudah rotok genah suara neng Facebook timbang dek ini. Materinya sudah masuk.
paham. Ada satu lagi, juri mesti memberi masukan tentang zauq, tentang penjiwaan. Paham? Wow, Anda ini kurang menjiwai. Berarti suaranya apik, tampilannya penting tapi kurang menjiwai. Misalnya lagu ambyar, lagu sedih. Terus sing nyanyi iki karo joget-joget guyu-guyu nyambung ora kira-kira? Gak nyambung. Kudune lagu sedih. Kuwi wonge ya nangis macak melas, menjiwai kaya-kaya ya sedih tenanan. Nanti akan yang sing biji otomatis masuk iki. Bahkan akan bisa membawa yang mendengarkannya. Bahkan akan bisa membawa yang melihatnya. Iki mengapa ya iki? Pak Sarono iki. Serontolen. Bene. Iki rek marane aku gak patek akeh hafalanku hadis, Quran hadis saya. Apa 30 juz to Pak ya timbang semaan kan. Wis penak ngene. Sing penting gathuk ngono. Jadi banyak sekali ibadah kita itu yang kurang ngono lho, cara dibiji apa meneh bijine Gusti Allah. Kurang kusuk. Ngono lho. Kurang fasih, mungkin nek sing lali dan kalau bisa melihat sesuatu tersebut maka akan menjadi greget untuk menambahnya lagi. Untuk memperbaiki diri lagi. Ini ya kurang lebih seperti itu. Wes. Wa qala dawu sapa mu'allif rahimahullah yakunu ana apa al khairu bagus fil aksari ing dalam kang luwih akeh iku syakon abot fil hali ing dalam saknalika hulwan tur iku manis fil ma'ali ing dalam mangsa akhire. Dawuh beliau mu'allif rahimahullah, sebuah kebaikan, banyaknya kebaikan itu adalah berat di awal, di waktu tersebut, tapi akan manis di dalam akhirnya. Kaya kang santri, nanti pas mondok iki wis jatuh bangun, perjuangan, tapi akan manis pada akhirnya. Wa masalu fa'ilihi utawi sipate wong kang nglakoni khair, al khairu iku misul ladzi padane wong yas'adu kang munggah sapa alladzi fil aqobati ing dalam undak-undakan al-kaudi kang mayahake utawa angel amba-ambane. Jadi seperti wong sing nglakoni apik kaya munggah ning undak-undakan. Sing payah munggah ning tingkat pira? Sampeyan tau ziarah ning gone Mbah Patah Bedalem? Tahu ya, nek sing tahu ya, Mbah Patah Bedalem sing nemokne Mbah Raden Patah iki. Ngendi daerah ngendi Mbah Patah Bedalem iki? Campur. Kowe nek undak-undakan munggah iki payah. Utawa sampean ziarah ning Muria. Ya. Karena nek undak-undakan sing payah. Yajidu nemu sapa alati arrohata ing kepenak. Lho. Bener ya terus ya. Laya jitu kang ora nemu sapa alladzi arrohata ing kepenak hatta yantahiya sehingga tumeka sapa alladzi ila alaha maring luhure akobah. Jadi dia tidak akan merasakan keenakan, merasakan kepuasan
sehingga sampai puncaknya tangga tersebut kaya wong nglakoni kaapian. Dadi awale abot, salate abot, traweh ngono. Jare sapa demen traweh kabeh, ade rong pangkate, ya wali-wali ngono kae, ade ya meksa. Nek gelem jujur lho. Setuju ora kuwi? Rodok meksa ya an. Wong poe nak bar ngisak ya ning rokok ngopi mening banget tok jane. Di awal dipeksa, sepenak ra penak budal. Mumpung Ramadan, terus golek padilahe Ramadan. Syukur-syukur oleh Lailatul Qadar. Utawa ora duwe alasan pokoke aku demen ngono wis. Awalnya kaya ngono budale, tapi setelah itu akan ya, merasakan sebuah kepuasan. Walaupun awalnya enggak enak. Iki diibaratnya beliau seperti orang yang melakukan kebaikan. So puas, walaupun awalnya iki kurang menyenangkan, ngos-ngosan. Mondok yang ngono, ngapalne yang ngono, ngapalne Quran. Wis penuh perjuangan, dandani ngesor, dhuwur ilang, dhuwur dandani ngesor ilang. Tengah dandani suwale ilang. Ngesor dhuwur tengah dandani calone ilang. Jatuh bangun, tapi kok panggah tatak. Akan manis pada waktunya. Saya tidak menyesali perpisahan, ya Allah. Aku hanya menyesali dia kurang memahami saya. Kok malah curhat awakmu. Misale, tapi seneng ngono lho. Mergo nek perjuangan kuwi, makane lagu-lagu kae berakit-rakit. Apa kae? Berakit-rakit ke hulu, berenang-berenang ke tepian. Berenang ke tepian, bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang, kemudian pokoknya aja lagune Jamrut, malah mati kemudian. Wis gak nyambung. Ya. Di soro-soro sik lah. Ngaji-ngaji sabar. Disabar-sabar nih. Saman sabar Kang mondok iki, mboten kula mboten sabar sakjane ndak betah aku nang pondok iki. Ngene iki pengen mulih rasane. Tapi kula sabar-sabar nih. Lah kuwi wong cah sabar tenan. Malah wong sabar iki ngono kuwi. Nyabar nih. Ternyata ya sing mulih bingung gelempangan. Iki aku kegiatanku apa? Doa ya. Yang dunia inggone bingung. Wes. Itulah dawuh beliau. Permisalan orang yang melakukan kebaikan. Wasyar utawi syar keelekan iku yakunu ana apa syar fil aksari ing dalam kang luwih akeh iku hulwan manis fil hali ing dalam zaman saknalika, sedangkan keburukan kejelekan iki mesti manis saknalika. Wasakon lan kang abot fil istiqbali ing dalam zaman kang bakal teko dan berat di masa yang akan datang. Masalu fa'ilihi utawi sipate wong kang lakoni syar iku mislul ladzi sepadane wong yakau kang tumiba apa sapa alladzi mindarwati jabalin saking dhuwure gunung au baitin utawa omah la yajidu ora nemu sapa alladzi al alama ing lara
hatta yaqa sehingga tumiba alal ardi ing dalem alal bati alal ardi ing atase bumi. Dan pemisalan utawa peribaratan orang yang melakukan kejelekan itu seperti orang yang jatuh dari gunung atau rumah. Jadi ceblok ke gunung dan dia tidak menemukan sakit sehingga dia sudah sampai kepada tanah. Enek wong munggah neng omah. Terus mari ngono glundung kok omah. Glundung jek penak, soalnya jek enek apa? Genteng, glundung. Mak kuwi gedebok baru teko ngesor krasa. Padha nang gunung. Oh, munggah nang gunung, mari ceblok glundung. Baru makduk kok ngesor baru krasa. Itu beliau mengibaratkan kaya ngono kuwi. Wong sing ngakoni kejelekan, ngakoni maksiat, keburukan. Pas pada akhirnya pasti akan mengalami sebuah kepahitan walaupun awalnya manis. Kayak wong selingkuh, wong pacaran, niki manis awale. Tapi nyesek bare ngono lho. Nek putus. Makanya nek istilah jangan bermain api kalau tidak ingin merasakan panasnya api. Ayo ngono iki. Nek paribasan wong Jawa kan ngono. Oleh maksiat kuwi penake sak klenteng sorone pitung rendeng. Kuwi lek maksiat bangsa maksiat. Tapi lek ibadah wis wae ngene iki, pacaran ngene wis. Pacaran gendaan, selingkuh. Penake sak klenteng sorone pitung rendeng. Lek rabi kuwi sorone sak klenteng guriye pitung rendeng ya. Iling-ilingan ya anyar. Guriye pitung rendeng. Makanya akeh bocah rabi ngomong getun. Nyapa kok getun rabi? Nyapa rakat mbiyen. Mergo guriye iki lho. Ya, teko kono neh. Iki sawane nek ngaji awakmu wis mek rono wae warane. Kurang lebih seperti itu. Makanya dhewe iki biasae. Terus berusaha menjadi baik. Aja terlalu dhuwur-dhuwur lek ceblok lara. Aja terlalu ngendek-ngendek nemen ben gak dicucuk pitik. Biasae. Jadi cara kan nek hadis kan Kanjeng Nabi kae. Apa kae? Surga kuwi dipais-paisi dengan sesuatu yang makarih sing disengiti dhewe. Sedangkan neraka kuwi dipais-paisi dengan sesuatu apa kae Pak Yusuf? Hadisnya Pak Yusuf, mesti apal Pak Yusuf, mau balik kok. Pokoknya ngono kuwi lah intine iki. Ya. Dipais-paisi dengan sesuatu mulai neraka itu dipais-paisi dengan sesuatu yang menyenangkan. Bil hawa. Nah, kurang lebihnya seperti itu. Wallahu a'lam, semoga bermanfaat, muga-muga diparingi pitulung iso ngamalni ilmu. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
maca selawat. Muga-muga dikai futuh ning Gusti Allah paring kepahaman sing bener. Akhir tiba ya Rasulullah. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syani wa daraji ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syani wa daraji adfatai ratal alami diwal karomi. Muga-muga paringi sehat kabeh dhewe iki. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Yusuf ya, Pak Yusuf.